SLP Lukanne Imbrikta Tariane Mandamta Tulure Tuya Proka Salawase Bareng SLP Lestari Budaya lumantar bendek ning gedhok sedulure manggono semboyane dulur mendem-dem SLP mumbul dhuwur setyo langgan budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dingin-dingin empuk ya Mas, matur suwun. Nggih. Nderek nyengkuyung kula minangka ingkang mandhegani Sanggar Setolongan Budaya Agung SLB dalu punika nderek gegladen wonten adicara slametan suran wonten Dusun Gunung Malang. Kene desa ngendi Mas? Gunung Malang. Purwajiwa. Kali Kajar Wonosobo. Nggih. Derek tetunggo mugiya paguyuban putra Purbajati saged labuh budaya wonten tlatah Jawa khususipun Kabupaten Wonosobo. Tambah ngerembaka tambah kondang kaloka kalian tambah guyub rukun sedayanipun mugia minangka slametan sura menika sedaya masyarakat dusun sak menika saged waras slamet saged angsalipun pados rejeki wonten ngalam dunya saged dipun paringi gampang gancar lancar sedayanipun. Iki mukergo muka-muka saking kademile. Bar iki dhewe diangetke. Coba bendene meneh, dicek meneh nggih. Ndherek izin Pak Kades, Pak Kadus, Partias Doyo kalian pelaku keamanan saking Linmas, saking Banser, saking Polsek. Kula nderek gladan pokoke guyub rukun selawase. Bendene bola. Kondang kasusra ing manca praja sanggar seni setya langgeng budaya micil saking papan endah diwarna anggrung kondo reca kertek Wonosobo pinangka pangi ketalining bangsa lumantar budaya langembang agung remo. Tepuk tangan untuk kita semua, tepuk tangan bolok-bolok, tepuk tangan menanget to ya sik ben tambah anget sing mau SLB nyanyi bareng-bareng sing inggil cobi flashe diumbulke ora ana lintang ning abioring tawang to sakniki flashe diumbulke bola-bola sareng-sareng monggo yo co flashe bro yo SLB imblik tawari mandam tawari
biasa. Oke. SLB Mania Sudi Gambir hadir, tepuk tangan. Sudi Gambir dugi. Enten sing ngertos Sudi Gambir mboten? Sudi Gambir ngendi, Mas? Saking Bulu Temanggung hadir luar biasa, tepuk. Jenengan saking pundi, Mas? Larangan Banyu Mudal hadir, tepuk tangan Larangan Banyu Mudal. Sedulur Mendem-dem Batur Sari Banyu Mudal Sapuran hadir, tepuk tangan sembahun. Luar biasa. Sinar Budaya Ko Mas Hamid hadir, matur nuwun, matur nuwun. Sedoyo masyarakat, sedoyo ingkang dugi matur. Saya orang nyandak iki mege sinyale. Mas piro rene, Mas? Wong loro tok. Balik iya hati-hati. Mampir sanggah, tepuk tangan apresiasi untuk dulur Sudi Manggung hadir, luar biasa. Wes yo cok, selak adem iki. Nggih, bismillahirrahmanirrahim, derek labuh budaya sanggar setulangan budaya wonten dalu menika paring gancar selamanya. Ayo dik, mboten napa-napa. Woi, generasi penerus kita, tepuk tangan to yo. Luar biasa. Bismillah. Yo. Salami Muhammad. Allahumma salli. Katur jumateng jinandika sakung para pamirsa kawula sekadheg setya langen budaya wonten kadhang dalu samangika amung minangkani pamunduting pangarsatama dalah panawung bidodharma purba jati wonten mahargya wonten rencening wilujengan sura
mugi-mugi kanthi pangajap rahayu kang tinemu jumbuh kang ginayuh berkah barokah samudayanipun mugi Gusti berkahi Allahumma amin. Haturaken sugeng pamirsani ngantos purna samangke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.